Tak itu, tak bener ah? Nombah nambah, dua-dua duit tak we. Alah, surasa iman lo karo duit, tak bayari. Mek, tak bajinya mek. Pergi karo pebu cahi. Perbuangan tangan-tangan, marah kejosisan ingo. Ram temen nalimu tenanan ke entek stoku lo karek turan semene ben mat tau lagi nio lo lagi nio nyedaki wong wedok lo kandas ae aku ki bingung jodhoku ning ndi apa diumpetke yo juga diasok ben ora diumpetne jodhomu ke umpet dhewe nek iso iso sampe ketemu kowe bangun yo apa cah kuwi tambulmu daging celeng sing nek jumaen mambung. Mbok njaluk, mbok masak apa iki, Cah? Ya rica to. Eh, Cah, wis mrene iki lho. Wis rame melu-melu aku. Gecek aku. Weh, piye lho, Cah? Wis jam setengah 11 lho. Malah tongkrang-tongkrong. Beh, malah ngombe barang. Aku kudu disak supir lho, Bos. Urane, Bos. Mat ki aku. Ngunjuk pripun, Bos? Ngunjuk patakmu yo. Nek ngene iki ngerti wayah, Cah. Ngombe ya ngombe los, tapi aja ganggu jam kerja. Siap, Bos. Kayak apa yang umbul-umbulmu? Daging celeng, Bos, niki. Mang Cobi, mantep lho, Bos. Ini dimasak rica. Hah? Daging celeng? Cuh, ngerti apa, weh? Daging celeng ini haram. Dosa nek mangan ngono kuwi. Aku kur dijak Supri, Bos. Oh, lambemu kuwi to. Kowe bareng warek ngomong dijak Supri. Hehehe, meneng kok? Tak kandhani yo. Daging calang kuwi haram. Nek mbok pangan kuwi marai dosa. Paham ora, Wi? Ora, Bos. Wes, wes, hop. Wes, gek bubar, gek budal kerja. Kowe amene lho, marai maksiat ae, Wi. Siap, Bos. Atu. Kancil ki nyapa to, Yar? Nyeneni anak buah. Alah, kuwi lho gara-gara Supri karo pletuk gawe miwak celek. Weh, yo keras yo. Bos Kancil iki soal halal karo haram. Wajar, Mbak. Haram sing wujude panganan bakal dimasalahke sampai kapanpun. Ning dhek bakal meneng yen ngerti haram wujude duit. Lek perkara duit kabeh padha meneng ya. Iya, iya to. Paribasan Jawa sing tak eling-eling kasih to. Jar koni. Rasa sok biji wong ae. Ora biji wong, Mbak. Ki lho mbahas haram sing wujude duit karo panganan. Sawangan gitokmu dhewe kuwi lho. Kowe ngitek karo bojone wong ngono kuwi halal apa haram? Timbang meneng, timpet malah haram. Haram ya maksudmu? Haram enak, Bos. Haram enak cangkemmu kuwi lho. Hancuk. Betul. Pisan kas mbok baleni, tak pecat kowe. Yang dipecat ngono kuwi apa le pesangon, Bos? Umpro kowe. Jare meneng kok. Siap, Bos. Ora bakal baleni meh. Yen ora lali ya, Bos. Ya Bos iki budal saiki apa kapan? Oh, sik to. Aku nunggu aspriku, iki mau janjian ketemuane kene. Lah kok ora nang omah wae nyapa? Iya, gen islah Purwanti. Goblok ngono kowe. Ya terus, inggo pembagian tugasnya nang ndi, Bos? Kowe karo Supri bagiane ngetan. Aku karo Mandili ngulon. Oh, oke, Bos, siap. Bos, ke Mandili, Bos. Maaf, Bos, kesiangan. Nunggu lama ya?
ora dek aman. Nek bagiku kesegepen iki, besok budal rada telat aman. Ayo tuh yo. Awake dhewe sing budal kawanan nyengene setengah mudar. Bareng nek karyawan wedok iki. Enggak apa-apa. Kesiangan enggak apa-apa. Katel. Wei tahan iki. Heh, rasakane. Ki budal kono ngetan. Aku arep mandi klon. Ngulon. Siap, Bos. Paling keting. Wis berduaan diganggu gembrek. Ora tau nom membrek, brek. Kayak ngapo koperasi lendir kok merubung ning kono kuwi. Ya udah, ayo Dik Mandeli, kita berangkat. Iya, Bos. Alah, suwira mampir nggonku tibakno enek sing anyar ta sawangane. Dek Yuni, ngawur sampean iki aspriku ya. Lah yen yangmu ya gak apa-apa lho, Bos. Aku ki apa lho, mung simpenan, ora sang mbok anggap nemen-nemen. Aja ngono. Aku lho timbang karo bojoku lebih sering karo sampean. Sampean lu tak prioritaske. Prioritas ora tau dipublis. Arep heran, tapi ya barang selundupan, artine meh. Barang selundupan piye to Masmu Dek Yuni? Diposting ora tau, digowo mulih ora iso, nek ora ketemu rindu. Tapi nek ketemu kaya nggo paket narkoba, lak ya mumet ndase to, Bos. Sabar to, Dik. Aku nunggu timing sing tepat. Engko nek situasine aman, sampean tak dadekke bojo keloro. Situasi aman dadi bojo keloro. Heh. Apa Dek Mandeli sing mbok tulis? Katanya disuruh mencatat setiap kejadian, Bos. Ya ning konsepe ora ngono. Aku kok ditutup bas gulune bojoku. Cuk. Ya wis, Bos, tak balik sik. Dilanjut karo asprine sing ayu dhewe iki. Sik to, Dik. Sik, wegah aku nek sampean kali posisi nesu. Nyuwun apa to sampean? Nyuwun apa? Ora nyuwun-nyuwun, padakne apa? Ya, tumbas jajan. Apa to, Bos, iki? Wis to, ditampan ana. Wis to, aku koe pengen ngerti sampean senyum sik. Urung iso. Nggak, tambahi. Kali melecing, senyumnya kok sewiti. Oh, tambahin eh. Oh, tak tambahin eh. Lah, ngono loh deh. Aku lah seneng nih sampean guyu ngono kuwi. Aku tak budal sik ya, do gak rezekiku lancar. Makasih loh bosku sayang. Oke, iki aku dipanggil sayang. Makasih ya, Dek Yuni. Budal sik, do gak nara rezeki lancar ya. Nggih, Bos. Eh, Dek Mandeli. Hati-hati bosku. Sepurane ya, aku ngene iki kur nggih nyambung urip karo nggih nyenengne awakmu. Sing penting aku ngerti batas. Dek Mandeli. Istirahat dulu ya, Bocil capek. Ngapain, Bos? Cari yang tempat yang enggak sepi lah. Bocil enggak suka tempat bising. Di situ loh enak. Ayo. Dek Mandeli gak punya cita-cita pengen uang banyak toh? Buat apa, Bos? Yang penting kan cukup. Gini Dek Mandeli, khusus buat Dek Mandeli tak gaji 7 juta bersih dalam 1 bulan. Gimana? Mau gak? Ya kalau itu keputusan Bos Kanjil ya gak apa-apa. Tapi itu uang gaji plus nakal loh. Maksudnya? Iya. Tadi gini Dek Mandeli, jujur ini awalnya sih biasa-biasa saja, tapi lama-lama kok nyaman ya. Maksud Bos Kancel gimana? Nyaman gimana? Duh, iya ngalah wali, angel. Jadi ini Dek Mandiri, Nek, kamu itu tak jadikan istri keduaku gimana? Stop, apapun nanti tak turuti kemauanmu. Buat apa? Bos, sekali lagi ya,
Di sini tuh aku mau profesional kerja, nggak lebih. Cuk. Ri, pengen di. Ya, oke, tak pernah tahu. Mau kemana, bos? Arep gue Supri, pengen tanya orang gini. Bocil ini mau gini tau tuh. Ora biasane lho dhewe nusin tok wedoan kelingan awake dhewe ngene iki. Wah, koyo ora apal wong iki ae. Bocos-bocos wong iki. Cuh, Pri, bener omonganmu. Wangel tenan wong iki. Kan dari aku emosi. Kandhani kowe iki ngeyel. Tapi wis nyerah. Iwa ya Supri tampil lho iki. Jangkrik kemalanmu lho aku ora tembus kok kowe malah tampil. Durung ngerti kowe, Bos. Yen wis aku ki ngecak gajianku. Wis enten ana nang kene, tunggu nang hasilnya. Oke, tak tunggu. Yen kowe gagal, gantian aku. Oke lho. Pokoke sini ngerti, Bos. Mau tak tinggal ning sawah Pakatipan. Mburi ngono. Ya. Oke. Aku budal. Tenang aja, Bos. Apa deh? Bos Kancil nasi udah? Mungkin, gak begitu tahu aku. Wis jarno ya dek, Kancil incan ngunu kuyok, orang ngelingin harus dibujuk. Tapi sampean udah dikapak-kapak gitu? Enggak mas, aku bisa jaga diri kok. Alhamdulillah, aku sempet khawatir lu dek, ini sampean dikapak-kapak no. Aman kok mas. Dek. Apa mas? Ini sampean. Ya, ya ampun. Baru dua kali ini aku seumur-umur dapat bunga. Hah? Dua kali? Yang kedua aku. Terus yang pertama siapa? Kur mas, pernah dapat bunga 0,2% waktu itu. Gitu Jani, mungkin sesuatu harus kujuk ini. Dek Mandili. Iya mas. Sampean ki, ayo lo. Makasih mas. Satu tambah satu sama dengan dua. Artinya? Artinya aku dan kamu bisakah hidup berdua? Loro tambah loro, dadine sekawan. Jujur. Artine? Timbang kowe keloro-loro, mending awake konsonan. Gitu. Konsonan apa keconan, Dik? Engko salah arti. Konsonan. Konconan. Cuk. Ampun rampan. Wis, Dik, kan ono kene sik. Tak rusak jrit. Pinto Gianto terus njegadul. Wes rasa cerita genah raimu lo, genah yong. Cuk. Pakai pantun iso ditulak mentah-mentah. Pri, pri. Aja meneh pantun. Tak pamari duit, tak pamari mobil. Kuwe ora mempan, kowe kon modal pantun. Wes, wayahe pletuk tampil iki. Aduh iki. Wes tuh mundur ket awale. Abot iki. Wes menengo, Bos. Kurang ngerti aku iki. Wis to bos, jarno ae. Ben ngrasake dhewe bocah iki. Oke to, Gianto. Dron yo.
malah ganti Mas Pletuk yang kesini. Sorry, Dek. Kacil Bisu Primo ngarep nasabah. Gak aku suruh ngancani kamu. Oh, alah. Ya, ya, Mas. Jenuh aku kalau kayak gini gak ada kegiatan. Makanya tak kancani. Tak ibur ya. Caranya? Aku bisa loh. Mau coba pikiranmu. Ah, masa? Coba. Coba kamu merem. Merem? Terus? Ada angka 1 sampai 10. Kamu pilih salah satu yang ada di pikiranmu. 5. Gitu, Dek. Loh, Mas, kok tahu? Kat motornya sampean ketoro atau pusing mbok pikir ya? Sekali lagi. Angka 2. 2. Iki toh. Kok bisa? Hebat kamu, Mas. Lah kok njaluk nomor 100 toh. Yo senek kabeh tak gambar ning awakku. Kalau lainnya angka, bisa nggak? Lainnya angka? Bisa. Coba kamu merem. Iya, aku merem. Kamu mesti pengen yang indah-indah ini. Kok tahu? Aku lagi gabut nih, pengen keindahan. Ayo berjalan, ikuti Mas Pletuk yuk. Ada keindahan. Sebentar, jangan dibuka dulu. Sebentar, jangan dibuka dulu matanya. 1, 2, 3. Buka mata, Dek. Ada keindahan ini. Mas, Cici. Nyampur, Dek. Apa kurang dawa? Stres, angin. Kok main lu bras-bras kok lah piye asline meh kena lo mung njaluk indahan kok malah nesu wong iki ning yo ora ngono kon sampe to soalé utekmu wis kebak lendir wis intine kabeh gagal yo sik to bos sik kurang lu iki dari Suyatok kuncine lha itu to piye surat kon bibik yo ado ni 50 yo tak tambahi meh 50 yo wis konen siap ngantek kena lo duitmu tak tikli ping 10 jadi 1 juta. Oh tenang ini bos, tenang atau bos ini? Iya Pri, boleh siap Pri? Ayo, jodoh boleh. Sekil terbaik gending wedokan kayak Pak Kancil nu, arep jajal, agak kalian kena kandung. Masih ada telale ya orang ngomong uyu ya pesing lo selara betame selak ngampal yo alah me nyapo Sri yo sedih aku weh nyapo cerita nyapo ngono Sri mami nyapo Sri enak apa tolong mi ayo rono nyapo Sri nyapo enak apa aku mau nguyuh ning kene karo nulis gembrek nganggo uyuhku lah uyuhku ora nyandak mung kurang katok nganggo mi tambah ana nganggo uyuhmu. Kene, tak uyuhi raimu. Asline kakek stres to. Uyuh mbok nulis kuwi. Guyon-guyon mi. Kene me tak gendeni lah mu nyapu. Kowe iki nyapu mi. Jare kok nambahi ka. Tak pikir-pikir nanggung kurang sak huruf iki.
Iya, jane ndite iki sing waras enom tuwek kok padha wae iki lho. Yo iki kok nek mbok tambahi ora dadi gembrek, malah dadi gembreo. Cangkemmu kuwi to, mang kongkon saiki malah alok. Wes Mi. Mi, piye iki te ora enek blas wong jajan? Sedina lorong kambon wong. Sabar to. Enek wayahe sepi, enek wayahe rame. Yen sepi ngene iki lho iso goleran ning awak. Iya jane Mi. Liwate ngelak banget aku iki. Gekno wedang aku, Sri. Oke, baik. Mi, kowe ora wedi kejadian sing wis-wis to. Si Sri mbok kon gawe wedang kok kek diracune piye? Alah. Iya, Mek. Ati ra kepikiran tekan semono aku ki mang yo. Lah iya to, Mi. Kek piye? Iki Mi ombenane, Mi. Ora Sri, aku wis ora ngelak. Ora Mi nek tak racun aku ki wis ora ngono ki, Mek. Tenan iki, Sri. Tenan, Mi. Aku gelem gak ning ngombe ngene iki aku kelingan cerita lawas. Cerita apa, Sri? Enek wong wedok nakal iso mlebu swarga mergo kayak ikirik sing lagi pengen ngombe. Oh, iya. Suwun yo, Sri. Apik ternyata atimu. Ya wis, Mi, aku tak resik-resik kamar sik. Yo, Sri. Mi, kae mau ngombeni sapa mite iso mlebu swarga? Kirik, Mek. Hah? Danco, Sri. Kurang ajar tenan kok Sri ya. Mosok aku dipadakke kirik. Cok tenan kok. Mbok wis bene Mi, Sri we lho, tek mbok gagas. Mi? Mas yo ta nek. Las, enek. Gek nggowo apa kowe kuwi? Iki lho Mi, aku mah nyayur gori, lawe gere. Biasanya Mas Yuat seneng. Iso. Mek, ku kan Yuat kono. Ngomongin Nasmini rene. Yo Mi. Yo, ninggo kene Las. Aku ke seneng lho yen kowe rene iki timbang Yuni kae sing rene. Yuni, apa sering rene Mi Yuni? Yo kadang-kadang, ora sering kok wong rene iki. Ora apa-apa Mi, kowe Mas Yuat seneng kok. Alah, aku ke luwih cocok karo awakmu lho Las. Nanti tos Yuat mati suwe men. Ya. Halo kelek Las Mini. Kowe kadung enek janji karo Yuni kowe. Pas mini mrene nggo mangan, ajen ono sithik ngono lho. Aku warek, bermadang kok. Warek opo to? Aki, ajen ono kono sik. Jane yen langsung gitik ki ora basa-basi mangan nyapa to? Cangkemmu ku lho ya. Kowe ki utekmu ku ora makane ondol-ondol ae rumah saku. Wes, gek ngono. Yo. Wes suwi, Dik. Lagi ae. Ini suara pas ada pisahannya mas, aku yura maksa. Apa tadi? Rasa dirungok ke? Kur apa ya? Ucapan spontan tanpa mikir. Soal nikahnya, sampe akhirnya jelak sepura masnya Yuni. Iya dek, gak pilih nih. Nah sampean kan ora salah, kok minta maaf bareng? Dek yang nyuntup ke lading ning boyokku, ning aku tunjuk sepura, soalnya gede nyebret kena isi gile. Terkesan radil jane, ning yo, ngono kuwi lah urip. Cintake perbudakan ya mas. Mergo sing mencintai dikon tunduk karo wong sing dicintai. Ya bisa jadi. Tapi Yuni ki sering oleh duit ke kancil lho mas, sampean ora cemburu. Wes ben. Mergo wong sing mikir wetenge tok, asline harga diri niki setara karo sing ditokke kok weteng. Berarti sampean ki asline wis ngerti mas. Loro artimu mas. Berarti Yuni gak loro mas. Wudu. Dek iki kudu penyebab loro. Dek iki asline obat, tapi aliku mangan dosisnya kakean. Luwe penak dhewe mas, sepira apa-apa mas, ketimbang ketemu wong-wong palsu. Aku harus lunga Las. Hah? Nyapa? Yang golek duit, yang kau nanek lawangan kerja. Daripada ini kini, kau udah dibeban Mbak Ayuku. Yang gue percaya, utangmu dijamin yang Tuhanmu, gak nyapa aku yang kum pikiranmu di gue ngawetir nih helung nungguin. Aku gak khawatir. Aku pengen tantangan anyar. Lah aku? Nyapa tuh gue ada dong nungguin, gue sapa? Aku cek kelingan omongnya bapak aku Las. Siji sing sampe saik tak iling-iling. Sok, hasil kerjamu kayak nawang wedok sing ayune nggo awakmu. Terus? Tak pahami. Terus bapak lanjut ngomong.
ibaratnya aku nukok ke lipstik tapi lambene dikeke wong liya. Ora sah kok tenani wong wedok ngono kuwi. Berarti dhek udu nggon aku. Aku sing mbok maksud. Udu. Udu. Iki udu tentang kowe. Yuni. Wis ngono ya. Aku tak budal sik sepurane yen ngabare ku dadak. Aku ngekang awakmu ki aku ora ngono kuwi karep mungkin berubah. Ngopo kowe minggat barang ya? Piye, Mek? Nangismu elek temen, Brek. Meneng aja kamu di bapak ingkel-ingkel kowe kok. Sri, nek guyonke mbok ndrok sikon, mending ayo dolanan uyu-uyuan kaya mau ae ben seru. Meneng aja kamu kowe. Brek. Jujur nih dikit aku yang tongkrongan kau rane. Menengah, rasa canggeman gue. Weh, iya toki. Pergi gini atau brek? Suya nih di. Suya lungo pri lagi budal. Gue so lungo toh. Pri ayo dolanan uyu-uyuan. Gawe tulisan gembrek menawa uyungmu teko. Jale Sri. Gue Sri, jek repot aku. Wah, oh, suya terenek. Kenapa ini? Kowe iki kur keneson krungu omongan ket uwong tentang aku, Yat. Aku ki ora sebosok sing kok pikirke. Kowe malah lunga, aku kok tinggal dhewe ning kene. Jujur aku yo kleru cedhak ro Kancil. Tapi aku yo butuh ekonomiku mlaku, Yat. Aku bingung. Di sisi liya aku sayang karo kowe. Di sisi liya aku butuh nguripi keluarga. Jujur, Yat. Aku ora bakal iso lali karo kowe. Aku hajur Mas pas kowe muni arep budal mau. Arep menging tapi sampe nudu apa-apaku. Hajur Mas rasane ngempet pengen muni aja, tapi aku ora kuoso. Mas yo sampean liwar, aku tetep sayang Mas. Aku baru datang, kamu malah mau pergi, Mas. Aku ning kene yo arep nyapa. Manfaate nggo kowe lho apa? Kamu di sini aja, Mas. Aku butuh temen ngobrol. Ngobrol iso lewat telepon. Kan enggak bisa saling tatap. Iso video call? Kan enggak bisa saling pegang. Lah. Kowe lho dicekel ragil. Ah, malu, Mas. Podho, Dik. Podho jane. Aku yo izin jane. Tapi piye teh? Ondol-ondolku terlalu bengis. Kamu jadi berangkat, Mas? Jadi. Ya wis ya, aku tak bedal sik. Selak ketinggalan bis. Halo. Iya, Dek, iki OTW. Wis nang terminal. Oke, oke. Hah. Wis ya, aku bedal sik ya. Oh, malah minggat neng ditoyat, Yat. Angka neng mau menang totoan, bisa tinggal neng gune gembrek. Malah minggat. Cobri, malah minggat, minggat ti. Iya, aku sih ngerti tuh, sengaja neng gembrek. Weh, piye toh? Sujat toh? Sujat minggat toh? Sujat piye toh? Titis, bujuk minggat sore mau. Masa? Lata bareng karo minggat teh Sujat. Heh? Sujar minggat, patai, letak aneh wih. Kik!